Bagong pancen lambene sak penake dhewe. Lah kok dadi kita malah getak-getak karo panjenengan Ulun. Mergo kowe ra tata krama ru. Lho. Iki Ismaya, kowe Manik Maya, Teja Mayane Togo. Arep sampeyan iku dadi dewane para dewa. Ning kudune kowe iki ngajani karo bapak. Ana perkara pelemper tangga jiwa, jambu diponirmala kok bapak kudu nyembah karo kowe. Ora iso. Ora mungkin aku sing ora ikhlas. Bapak gelem ning anake sing ora ikhlas. Yen ngono kita wani karo panjenengan Ulun. Lho piye ta iki? Wis ganti training e padake ra wani. Iki siap nek ping kong gelut. Arep kowe nggawa dewa-dewa Triamin Watanawa. Triamin iki sinden. Apa? Tridasa Watanawa. Wah, ndeng Tridasa Watanawa. Aku ora wedi. Apa anggem aku wedi wae njajal marep tak pamerke karo wong padusunan Pringapus. Nek dukuhe ora mung karo menungsa, karo dewae wani. Waduh arep ngleleng kene. Cereweti ngopo bali ngono. Ngopo to kok nundung aku terus ngopo? Kowe lambene elek. Ana wong arep tampil dadi seri kok. Kowe kok senengane ngono gegol-goli. Kakang Semar kados pundi? Aku tak lepas perkara iki wis kono. Perkaramu karo Bagong. Lah wong niatmu ya ora apik. Kowe ora nganggep aku ki Kakang. Najan aku wis urip ning alam padang ning nggonmu duwe rasa gething keburu sengit karo Semar. Isih mbok ndem ning atimu. Mula nek nganti kowe diwaneni anakku aes kuwi pitukane. Wong nyatane aku ki ya dewa. Aku ya duwe kewajiban tumrap pelemper tangga jiwa jambu diponirmala. Aku urung tau mangan siji wae urung tau ngrasake. Anakku ming-ming ngrasake kok syarate wong tuwa kudu ndilat tlapakanmu ki. Kowe iki ndek nalar apa ora? Anggo pikiran ngomong. Ora sak penake dhewe. Sirahe dikai mas-masan kaya ngono kok. Uteke ra jalan. Wah, kok dadi kaya to? Gong kok pikir wis kowe meneng iki skriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan tak ajepane rek. Nek nganti Bathara Guru nesu, pedusunan kene dilebur, ora masalah. Ora masalah. Aku mati nang dusunku sebagai kusuma bangsa, mbelani bumi kelahiranku. Oh, Arom jenengku. Dikenang sepanjang masa. Ora kaya kowe. Kadus kok jagake mengono genduran terus. Apa ana wong ngecapke gawe KTP ditarik 100 ki cuma model ndi aku tak takon. Ora wae. Oh, wae aku ngerti sambate masyarakatmu. Mula kowe iki ora bakal ditresnani. Ya wis ben ngarane ora ngono ya ora entuk duwe. Lah, kuwi gene kok. Saiki muni yo. Wis saniki kersane pripun? Kita wani karo panjenengan Ulun. Sing tak wedeni apamu? Bagong, kita wani karo para Jawata ditenono. Ulun metu saka ing padukuhan, nglumpukake para dewa. Ulun dawuh lamun Pringapus kene bakal tak lebur. Ora bakal ana titah ingkang urip ana ing Pringapus. Lah, kuwi apa ora jahat kaya ngono kuwi? Wis saiki aku tak takon, kawulaku salahe apa coba? Ora salah, sing salah ki Bagong. Nek mateni ana Bagong. Nek nglebur Bagong, ora nglebur masyarakatku. Masyarakatku sing ora salah. Hah? Kok ngono kok dadekke dewane para dewa? Kok ngono kok dadekke petinggi ana ing Suralaya? Model apa kowe? Kowe iki nek upama uripe nang jagat, kowe iki dadi petinggi nang donya, aku wis nglumpukke massa tak kon demo kowe. Ora peduli aku. Aja ngembe karo wong kaya ngene iki. Arep piye? Arep lebur Pringapus ora nang kene papane wong Bandayuda. Kenteng apa Pak Kondene, Pak? Ah, wong ora iso tantang-tantangan kok. Kenteng kawat blabar waja. Kenteng kawat blabar-blabar. Blabar waja. Lena dae ora pinter ing blabar-blabar. Kenteng kawat blabar waja. Neng ngono dititani. Kowe apa aku sing iso unggul yudane? Wila dalah metu njaba Bagong. Hah? Metu njaba. Iki dewa ora mulang sing apik ya kaya ngene iki. Nek wis ijab
Nek wis resmi aja tokke njaba. Bales malah. Sirahe ditutuki gite ora. Sampeyan ae dhewe. Ayo sampeyan metu tak tututi Bathara Guru. Saiki aku tak takon, balamu ya apa? Kekuatanmu ya apa? Bathara Guru kok tok tantang, Mangkel kok. Nek ming mangkel ora ya iso dipeper to. Wong ki nek kuninga nguja mangkel kuwi bakale ora becik. Apa-apa sing arep ditindakake dipikir tuna lan batine digelar, digulung. Enjuk ngapa? Bathara Guru kae dewa. Wis ngerti? Sing ngomong nek kae tukang sumur ya sapa? Ning kae Digdaya. Aku ora wedi karo Digdayan, Pak. Aku ora wedi karo kekuatan. Jaman saiki kok ngandhake kekuatan kadigdayan. Nonsen. Wah. Ora ana saiki sing dienggo kekuatan ki ming otot karo tenaga. Oh tenan. Nek muni Bathara Guru ki ora cerdas gegaman. Arene bendone ndiase. Ora ana wong saiki ora cerdas gegaman iki. Wong saiki iki kulite empuk-empuk. Balunge iki getas-getas mir. Tak omongi, nek wong biyen aku percaya mergo sithik-sithik nglakoni tapa sing ora sengaja, mlaku adoh mergo ora ana kendaraan, ngelih mergo sandang pangan larang. Kuwi dadi tapane wong biyen. Mula wong biyen ki ampuh-ampuh. Wong saiki kok muni ampuh, ora mangan sedina wis sambate ngarwara. Kon mlaku kowe ora gelem mung tuku rokok ning ngarep omahe numpak kendaraan. Ampuhe nggo napa aku tak takon. Bener ngono ya omongane ya cocok kok ya. Wong saiki iki angel nek kon prihatin mlaku kene kono wae. Yo numpak motor wae. Ya ngepit aku boncengke. Nah. Kon topo saka ngendi? Heeh, wis coba. Bathara Guru wae muni ampuh. Jajal kok adepane. Wah, pancen kowe iki ngeyel. Ora mung karo Bathara Guru, karo kowe tak ayeli kok. Apa meneh Bathara Guru? Ning tandang ana dhewe lho. Bapak ora melu-melu. Bapak lenggah sing sekeca. Mantumu wis gaweke teh. Wis tak gelarke karpet. Oh iya. Lenggah sing kepenak, ngunjuk. Udut. Ya, ya. Anggere udut sing filter tak cocok. Sing filter tak cocok aku. Oh, sing kretek. Oh iya iya. Sing wis kuning-kuning e. Lah ku nyimpen 7 tahunan, Pak. Udut marai mendem kok ditawake. Aku ya ora melu-melu lho, Gong. Aku wedi karo dewa. Ora usah melu-melu, tanganmu tekle, sikilmu becik. Matamu kira. Nek kon perang bakale ora bakal trampil. Aku melu ora, Gong. Manut kowe. Kowe tresna ora karo aku. Nek kowe tresna karo aku ya ngewangi aku, nek ora tresna ya ora sah, ora masalah, Tro. Aku ijene wani kok. Aku mati ning dusunku. Aku bangga, Tro. Nah, aku ora bakal apa gelo. Aku bangga mergo aku ndepani memperjuangkan nasib masyarakatku. Oh ngono. Ora mung doteng pelirik. Sono Pak, ngunjuk udang. Iya. Halo, nek coba. Ya. Ora mlebu kamarku lho, Pak. Ora. Mantumu lagi bubuk. Ora. Kok jejeri. Kok alasane kowe arep tilik putu, ayo cilaka. Ora. Aku nang ngarep TV. Weh, ana apa, Pak? Ana. Iki kotakan iki apa iki? Oh, udo kuwi. Padake TV ora. Ora duwe to, Gong. Makane aku ketinggalan berita. Reng arep perang ora? Ora. Ngasuh. Ya. Wah, dipenake aku. Kakangku sing tak tresnani. Bentuke kaya ngono. Angel golek kakang bentuke kaya ngono awake ting cethu. Guandem watu sirahmu mudar. Dar. Iya. Ora rebutan. Gareng bisa rebuti ngene bapak. Reng ngene bapak ora direbuti lho, Bang. Ora. Mangan sanane. Iya. Segane ndi, Bagong? Ayo kuwi meng sak gegem kuwi.
Didom sing adil. Diokaile mamah ora wareg. Aku ngrasake kowe iki arep guyu kok. Mamah kerep kok njur. Lha rak dadi jenang. Nang cangkem lajur kae terus dadine dilek rak suwi. Truk pernah ora, Truk? Ora. Kowe lha dina iki do tegel karo aku tenan ta iki? Aku ora ndek masalah karo Bathara Guru, aku wedi nek karo Dewa. Ana ngasuk kono? Heeh. Nang mburi dhewe. Wo. Mburi omah dituku kok. Oh wis. Ya syukur nek. Wo mburi omahmu sarean lho, Gong. Ha iya. Turu kono. Guandem watu. Mburi omah sarean kok kon nuku. Mah, wonten dawuh. Waduh, Bagong nyeluk bojone Mah. Jenenge Gimah. Oh. Kae Bapak diladeni, Mas karo wong liya diladeni ya. Nggih. Aku arep ngono nyuwun pamit mangkat perang. Ngatos-atos. Kabar. Ya, heeh. Boki sabut dipun sebak sing sae-sae. Rasa nangis. Gaya wae. Dumeh akeh wong. Aku masuk angin wis tok goleke MC Sripah kok. Bareng aku arep perang kowe nangis. Saboten-botenipun kula tresna kalih Kang Mas Bagong. Pujak-pujana wae unggul juritku. Nggih, katos-atos ya. Nggih. Nggon cangkem kok nggon nirung. Kisbe kok nggon nirung. Katos-atos Mas. Kowe minggir sik. Nggih, ngestaken dawuh. Ndak salah. Salah napa? Aku iki nek ngambung sok salahe. Engko nek salah kowe, ayo. Monggo aku iki nek ngambung iki salah terus mesti sing apik salahe. Pun wong salah wangsul sampean ngoten niku. Wis sah rewel. Sayangi anake ya. Nggih. Nek Mas Sedo pripun? Wong urip ki sing dinteni apa? Antri modar. Wis. Dadi nek perkara aku mati saka tangane Bathara Guru berarti takdirku, kodratku mati saka tangane Bathara Guru. Wis rampung lelakonku le urip ning alam padang. Nggih. Kuncen ana digedhong ana, nek wis titi wancine arep nang ndi meneh. Nggih. Wis meng ngono kuwi hitungane wong urip. Ora sasa dadak werna-werna. Nggih. Arep muni ditambahana nganti ngentekke dit pirang-pirang nek wancine sowan-sowan. Nggih. Wis kono? Nggih, Pak. Wis tak kedhap. Bal, apa? Jabat tangan sing terakhir, Mas. Oh, berarti kowe muja-muja aku mati. Mboten, Mbok menawa. Heeh. Kok niku kalih sampeyan niku ngabekti. Pusra tamu banter lho. Nanti dangkalku ilang kok. Wis ya? Nggih. Aku jane ya semedhot ning piye meneh karang ya jeneng kewajiban nek ora ngene masyarakat kakul ora maju. Nggih. Nggih, Mas, ngatos-atos ya. Ya, wis. Wis kana gerono. Nggih. Hei. Wonten apa? Kok kayane aku ora lila. Mboten lila pripun? Nek aku mati mesti kuwi kok keke uang mesti, Mbak. Mangane dikake tak sungsik kana. Wis turahanku. Nggih. Ngatos-atos. Ya misimu ya, Mas? Nggih, ngatos-atos. Bathara Guru. Ayo. Rupak wani, jembar wani, legane ati ora bakal aku mundur sejangkah. Sing mampu urunan semene ya semene, sing luwih akeh ya ditampa. Mengko digarap bareng-bareng kuwi pembangunan lahir ketoke wis mlaku kanthi rancak. Syukur Bagong. Aku kok dadi kleru biji karo awakmu ya. Mula aku wegah tekan pring ngapus kene merga pendak-pendak aku kuwi gumono ning pikiraku Bagong kok dadi pangareping para kawula. Kawulane mesti pating slebar ora karu-karuan, dusune ya mesti ora temata.
Ning bareng aku mlebu kene, anak telu sing iso disawang nggone minangka dadi pengareping pedusunan kok ming kowe Bagong. Matur sembah nuwun, Pak. Kabeh iki ya mung merga saka nggone nggonku ora kok pikir aku dhewe ning disengkuyung tangga teparo sanak kadang mitra kawruh. Iya, bener. Sateruse. Nah, sing arep tak dandani iki batine para kawula, Pak. Batine piye para kawula? Karang sing jeneng dusun ki ya kadangkala ora kok wong pribumi tok sing sok teka utawa sing manggon. Heeh. Ning pancen kadangkala nuwun sewu. Ya ana pendatang tegese wong saka liyan daerah sing mlebu ning padusunanku. Kadangkala wong-wong kuwi mau sok-sok nuwun sewu, ana sing nggawa pengaruh apik, ana sing nggawa pengaruh elek. Iya. Ha, iki kacarita dusunku ki pancen ya saperangan wis rukun wis apik, ning suwe merga ana pengaruh sing elek saka njaba kuwi. Saiki rada renggang, saiki rada ora prayoga, Pak. Mula aku duwe niat mbalekke kerukunaning wargaku ana ing dusun Pringapus. Mula aku duwe niat kepengin bangun desa Pringapus ya dusun Pringapus kene, Pak. Lah kok kowe kaya meri karo aku. Pendak-pendak Semar bangun Karangkadempel kok saiki Bagong bangun desa Pringapus. Sing dadi lakon ya ora mung kowe tok, Pak. Aku ya iso dadi lakon. Tergantung permintaan. Nah, penjalukane kaya ngene iki piye carane supaya iso ngaturake mula aku pengen bangun batine para kawula supaya tetep ruket karo padusunan sing dilenggahi. Merga nek wis lenggah nang padusunan Pringapus ki Pringapus dadi bumi wutah getih, dadi bumi sing wajib didepani, sing wajib dibelani. Ha ta Mir? Lah kok Mir meneh? Ha ta Pak? Terus mula aku pengen supaya dusun iki iso reja. Aku terus nalika semana nglakoni tapa. Weh, kowe tapa? Semedi, Pak. Nang endi? Ya nang omah. Ora lunga nang ndi-ndi, ning aku nglakoni ora turu sewengi nutuk tekan biar gagat bangun esuk nyarengi adan subuh. Kowe entuk sasmita apa to, Le? Sasmita sing tak tampa nalika semana gawang-gawang capet-capet tak rungokke saka jero omah ki nang jaba ki kaya kumrusak angin gedhe. Terus barengi eneng swara. Weh. Suarane piye? Tengah wengi jam 1:30 lho, Pak. Suarane lamat-lamat tak rungokke suarane kaya kuwi kirek. Udu sasmita to? Udu. Bar kuwi Mir. Bar kuwi eneng sasmita swara. Kaya wong nyuwara nganggo sound system. Gumontang ana ing tawang. Tak rungokke dusunku iki iso reja. Lemah ripah gemah. Gemah. Udu lemah, udu. Gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja nek kudu disarati kudu ditumbali. Tumbale apa? Apa to kae lali aku. Ora tak catet soare, Pak. Dieling-eling. Kuwi mergo nek nganti sasmita tenan, nek ora tok lakoni, ora apik kedadiane. Ning nek kowe kelingan kuwi sasmita tenan, ucapno mengko nek bapakmu iso budidaya, tak budidayake. Dieling-eling, Gong. Waduh, ayo wis lali. Dek kapan to? Malam Jumat kliwon wingi. Oh, malam Jumat kliwon iki. Heeh. Aku jan nglakoni tenan. Wit sore ora madang aku rek. Arep maghrib kae aku ora madang, ora ngombe. Oh, ya syukur. Adate kowe nek tengah wengi iki gawe mie goreng. Ayo kuwi sore ora madang jam 2:30 gawe mie. Njoles prihatin ki ya apa aku tak takon. Prihatin kok gawe mie. Sene nyatane ya entuk sasmita kok. Ha iya sasmitane apa eling-elingen. Ngono nek bapak iso bantu barang rak prayoga to, Gong. Suarane seru tur gedhe lho, Tru. Suarane sapa ya? Lah aku ora ngerti.
kok takon aku. Ngene yo ngilahing. Wah, nganggo ngilahing iki dewa. Sajake bareng karo angin kok Bathara Bayu ya? Ora, udu. Dewaning Maruta ora Bathara Bayu to, ning ketoke udu. Bagong, nek dusunmu arep apik, dusunmu arep becik, penjangkamu iso kelakon. Dusunmu iku kudu tok wenehi tumbal. Tumbal apa le? Kewan apa piye? Udu. Apa ki jenenge? Buah-buahan to. Tumbal kok buah-buahan. Heeh, wong sebute muni buah-buahan kok. Plem pertangga jiwa karo jambu dipanirmala. Gregah esuk bar subuh adus nyangking pit aku, Pak. Golek nang pasar buah ki ora ana blas. Plem pertangga jiwa jambu dipanirmala ki ora ana. Nganti aku ngomong karo bakule, nek wonten kula tuku pinten-pinten kula bayar kenceng. Ning ora ana, Pak. Nah, iki bapak ki rawuh mrene tak suwuni prisa. Jambu dipanirmala plem pertangga jiwa kuwi asline eneng apa ora? Tukule nendi nek ana omong kok aku tak nembung karo sing duwe jambu utawa sing dipelem, nek ora entuk tak colonge. Nek syarat ki aja dicolong gong ora mandi ora, ditembung sing apik-apik. Lah kok dadi sasmita sing tok tampa kaya ngono? Eneng ora ya, Pak? Ana. Nendi kuwi? Kuwi ora gumlarane ing jagat. Lho. Ora gumlarane ing jagat? Ora. Ning kuwi tukule mapan ana ing kayangan. Kayangan ngendi? Suralaya. Waduh. Gale opek piye, Pak? Mongko tekan kono wae radong aku. Mongko dadak munggah gunung dhuwur banget jare. Iya. Kayangan Suralaya. Kuwi sing duwe Bathara Guru. Kuwi dhaharaning para dewa. Dewa iki ora mangan sega, ora mangan beras. Ning pangane wujude jambu dipanirmala pelem pertangga jiwa. Terus aku saiki tak takon, kuwi piye carane njaluk kuwi, Pak? Kuwi ora gampang, kuwi angel. Ya nek Bathara Guru kuwi ngeparengake, nek ora ayo. Lah arep piye lek arep njaluk? Wong sing duwe panguwasa Bathara Guru. Ya nek diwenehke, nek ora rak malah cilaka to nggonmu bakal mbangun. Pring ngapus kene iki ora bakal kelakon. Lah nek nganti aku ora kelakon aku wirang no. Isen aku. Pengareping para kawula wis dipasrahi, iki wis mathuk, wis sarujuk. Wong sak padukuhan masrahke karo aku, kok nganti ora kelakon gayo. Pelem pertangga jiwa karo jambu dipanirmala. Ayo isen aku mir. Mir meneh, Pak. Piye wis gayangno? Ha saiki ngene. Aku tak takon karo kowe. Jare kowe iki dewa, Pak. Hah? Pak, jare kowe iki dewa. Biyen aku dewa. Ning sadurunge wujud kaya ngene iki pancen aku dewa. Mbok kowe sing munggah nang kayangan. Bantu karo anakmu Bagong. Terus kowe nembung karo Bathara Guru. Ora tepung karo Bathara Guru. Ombyaking kawula pring ngapus kene do ngandhake Semar ki dewa. Ketoke kae disawang pusaka isa kandha jimat sing bisa jengat ngucap. Ngawur. Jimat sing iso ngucap, ha? Ya sing do ngomong pancen kaya ngono kuwi. Ning aku ora rumangsa dadi kaya ngono kuwi. Ora usah sok ngapusi kowe. Nek pancen kowe dewa, kowe munggah ning kayangan. Nek kowe ora iso munggah ning kayangan, ora iso mituruti penjaluke anak. Gunane apa kowe disebut Sang Hyang Ismanta? Ismaya. Wis ora ana gunane, percuma. Terus dewa-dewa apa kowe? Aja nyengeni karo bapak. Aku ning kayangan iki mbiyen wis suwe. Ning ora wis tau. Wis. Saiki aku tak takon sik. Kowe kok dadi wong kere critane piye? Bagong malah njur njaluk crita bapak iki piye to? Ayo critakno. Mengko nek kowe gelem crita, tak nehi korupsi. Apa, Gong? Kuwi lho jalan keluar solusi. Oh, heeh, solusi. Kuwi senengane sok kepengin modern omongane ora tau pas. Tak nehi solusi. Wis. Kowe tak omongi ya Bagong.
Gareng Petruk. Sedelo aku tak crita men adimu ki lega. Nah ya ngene ora ndak malah ngamuk bocahe matane wis abang ngono. Aku yang anggere mataku abang siji ngamuk loro ngelih, Pak. Lho. Ga iso crita? Ya. Biyen kuwi bapakku jenenge Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal? Berarti kuwi anak dewa. Anak dewa. Sang Hyang Tunggal saiki isih? Ya isih. Kowe lah. Aku mbok ketemu Eyang. Eyang sapa? Eyang Tunggal. Wis rasa ketemu eyangmu ndak malah ngisru-ngisru ya eyangmu. Pokoke kowe tak critani, aku anak Sang Hyang Tunggal. Biyen ibuku kuwi nglairake ora wujud menungsa, ning wujud endhog. Lho. Endhog? Katutan telek ora, Pak? Aku takonane kok. Biasane kan ana templekane sithik-sithik ketok reget-reget kae. Ora, kuwi resik. Gedhe, ya gedhe. Edan. Terus endhog kuwi mau mbabar dadi wong telu. Wong telu sapa wae? Kulite dadi makmu gedhe. Makmu gedhe sapa? Togok Tejo Mantri kae mbiyen jenenge Bathara Tejamaya. Terus putihane dadi aku Sang Bathara Ismaya. Kuninge digoreng? Ora. Kuninge dadi Bathara Manikmaya sing dadi Bathara Guru kae. Mula tuwa dhewe Tejamaya, nomor 2 Ismaya, nomor 3 Manikmaya. Lah, bocah telu kuwi sing serikan aten ming makmu cilik Manikmaya. Kuwi serikan aten karo aku, karo Kakang Tejamaya ki sok ora cocok batine. Mula nalika semono aku janjane ming gojek karo Kakang Tejamaya. Aku ming ngetokake keprigelanku lan kasantosaning Kakang Tejamaya padha regejegan, padha gelut. Ning jane ora gelut, ming nyoba kasekten. Dening Manikmaya, makmu cilik dilaporke karo bapakku, ya bapakne Manikmaya Kanjeng Rama. Menika Kakang Tejamaya kaliyan Kakang Ismaya sami regejegan, sami rebut kepengin dados dewaning para dewa, nalindraning para dewa lenggah wonten ing Suralaya. Sang Hyang Tunggal bapakku nesu. Modar. Terus aku didukani karo Kakang Tejamaya. Lah kok dadi kaya ngono pakartimu? Ismaya Tejamaya ora nyono yen kowe ndek gegayuhan wong tuwa isih meger-meger warisane tok alap sak kepenakmu dhewe. Tejamaya Ismaya nek kowe iso muntal gunung pagering jagat sisih kulon, kowe dadi dewaning para dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan, kowe tak dadekke dewa. Terus makmu gedhe Tejamaya ya adreng pikire wedi karo wong tuane gunung arep diuntal. Ning ora kalu wong cangkeme ora sedeng nganti cangkeme suwek gedene kaya ngono kae. Kapleh-kapleh ngono kae. Mergane ora iso nguntal gunung, ora iso. Lah kok kowe ora cangkeme ora suwek? Cangkemmu ora. Tutuk. Karo bapakne kok nyangkem-nyangkemke. Mergo aku nganggo igo. Igo gunung pagering jagat sewetan tak serot. Ora tak pangan ing tak serot. Kolu ora. Ming sawetara ing mlebu ning wadukku mula aku mbentoyong wetenge kaya ngene iki isine rompalaning gunung pagering jagat sisih wetan. Rupaku terus dadi elek kaya ngene iki terus didunke ning jagat dadi tukang momong para satriya. Pakmu gedhe Tejamaya dadi tukang momong para satriya saka tlatah Sabrang. Ngono kuwi critane. Oh. Berarti kowe iki anak Sang Hyang Tunggal. Berarti kowe mau ngonekke aku makmu cilik sing meren karo makku cilik sapa, Pak? Manikmaya. Manikmaya iki apa? Bathara Guru. Weh. Muridé pira muridé? Ora ndek murid ki Bathara Guru ki jenenge Sang Hyang Bathara Guru sing lengganing kayangan dadi pangareping para dewa. Kuwi jenenge Bathara Guru. Saiki ngene Mir. Mir menano, Pak. Nek pancen kowe kakange Bathara Guru, kowe mau ngomong. Nek jambu diponirmala pelem pratangga jiwa kuwi nggone nang kayangan. Berarti sing duwe panguwasa rak Bathara Guru. Iya. Kowe mongko kakangne. Bathara Guru didundang mrene, Pak.
Bathara Guru ki dewa. Dewane rak levele dhuwur kowe. Tegese piye? Kowe rak kakangne to. Adi ro kakang ki mesti manut. Wis, Pak. Matek aji pameling. Bathara Guru kon rawuh nang kene. Mengko aku sing nembung karo Bathara Guru. Nek bapak ora kersa nembungke, bapak mung ngrawuhke cok. Engko sing ngomongi matur aku. Iya. Nek Bathara Guru ora gelem jotosane. Aja ngawur, Bathara Guru ki dewa. Dewane rak sing gawe kowe sengsara kaya ngene. Nek Bathara Guru ora ngandhake Sang Hyang Tunggal, kowe mestine dadi dewa, Pak. Nek kowe dadi dewa, anak-anakmu ku ya dadi dewa. Uripku ora kedungsang-dungsang kaya ngene. Iki ya ngembet karo pengurip aku, Pak. Waduh, malah cilaka iki, Tru. Dadi masalah malah niku, Pak. Ya piye meneh Bapak kudu nyanggupi. Dadi karepmu ngono. Ha. Ning aku ming sak derma ngrawuhke sing matur kowe. Aku sing matur aja kuwatir. Ning aja kurang ajar lho. Ora, santai wae wis to. Nek Bathara Guru meneke pelem pertangga jiwa jambu dipane ora masalah. Ora sida njaluk pelem, mata goleke buagor tak colongi kabeh. Ki malah nekat ora. Wis, Pak. Iya, nek karepmu ngono, coba bapakmu tak matek aji pameling. Nah, matek aji loweling, pameling loweling. Men supaya Bathara Guru tekan kene, Pak. Iya, tak cobane ya, Pak. Dicoba ning dituku lho, Pak. Ora mung dicoba-coba lecek engko. Iya. Omongane ting blas ora karo-karan. Wis gawe, tak tunggu kene, Mer. Nyoto barang. Sidhem jroning pasewakan wadya kung tanpa sabawa. Nalindra Bekmarwa sing sang Katri gumulung. Katri gumulung mangrempak ing wadya Kurta kura reka giri-giri Ranggana magawiya gelar Sigra andumuk uncunge Lurah Semar Badranaya. Tegese bakal duwe gawe matek aji pameling nenggih Sang Hyang Ismaya. Ngrawakaken Kang Rayi Sang Hyang Manikmaya dadak sakoling mangke kaya nompet mendung pedeng. Ing nglimuti paduka aning pringapus. Saknalika ana kilat ingkang nyigar punang mendung temah biar surating Sang Hyang Pratangga Pati. Nyareng itu medhaing Sang Hyang Pikulun jagat giri pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti ya Sang Hyang Bathara Guru. Bonyang Madyapada prapteng padukan pringapus kaget kadrakasan Sang Hyang para kawula wau.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambraganggeng awita denceng-dencengan Om Mastuna Sidam Skaring Bawana langgeng Kakang Ismaya ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang rayipun Manikmaya dene kraos batos kula tinimbalan dening Kakang Ismaya wonten ing papan mrigi Kakang Semar Guru Padararja sapraptamu pangestunipun Kyai Semar wilujeng niring sambikala Kakang kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya tak tampa pangestuku tampanana ya Manikmaya kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan iki wae iya ayo iki Bathara Guru kok ora nggo buku Bathara Guru dewa goblok ora ngaturna bekti Bathara Guru kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Bathara Guru iya ulun tampa pangestu ulun tampanana jenenge ulun apa Bathara Guru Pak jenenge ulun apa Bathara Guru kok ulun piye aku ngaturke bekti kok ulun tampa pangestu ulun tampanana engko gawe ganti jenenge iki muni ulun ki ulun ki nek basa kadewatan aku tak tonya modar kowe barang ulun ngono apa piye maksude ora ulune aku gareng kae nek nyebut awake dhewe ya ulun oh ya wis paham aku paham wis nggih ulun tampi pukulun kok ulun ki aku barang berarti ya ulun to nek kowe ya kowe kuwi basane dewa kok wah iki engko suwe lho terus iki engko nek ora digenahke Bagong ki cah ora paham pangestunipun pukulun kula tampi bekti kula kunjung nggih pukulun iya Bagong ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat nggon ulun prapta ning dusun Pringapus sayekti nampa wisiking Kyai Ismaya nun nggih pukulun bekti kula kunjung iya nala garing ulun tampa pukulun bekti kula kunjung iya Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana nala garing Petruk nun nggih sangat anggen kawula nun nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat pukulun Kakang Semar piye wonten menapa dene jeng andika Kakang nimbali dhateng Kang Rayi menapa badhe wonten dawuh saking Kakang Ismaya sing gedhe atimu ya Guru aku njaluk ngapura anane aku ngrawuhake kowe iki jalaran aku nampa pamotahe anakku Bagong ingkang nyuwun supaya kowe dirawuhake ning padukan Pringapus kene wondene wigatine apa Bagong ben matur dhewe mengko aku ndak kleru wis tole matura pukulun Bathara Guru wis rawuh eneng kene ndang cekat-ceket aturna apa wigatine Bagong dalem pukulun ana wigati apa dene kita nyuwun tulung kelawan wong atuwa kita ngrawuhake panjenengan ulun sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung nggih pukulun iya Bagong ulun tampa angka kalih anggen kula nyuwun tulung dhateng Bapak Semar supados ngrawuhaken panjenengan menika istunipun kula menika namung kepengin nuruti dhateng pikajengan kula
Pukulun prisa piyambak to. Kula menika dados pangareping para kawula sak padusunan pring apus mriki papan panggenan kula. Andilala kula niki kok duwe rencana utawa duwe gegayuhan kepengin bangun padusunan pring apus. Iya. Nanging nalika semanten kula pikantuk sasmitaning gaib ingkang dumeling wonten ing Karna bilin padusunan kula menika badhe reja, mulya, ayom, tata titi tentrem, gemah ripah loh jinawi, ya lahir ya batin. Waton dusun kula menika nuwun sewu. Mbetahaken tumbal. Tumbali apa Bagong? Ngendikanipun dewa ingkang sampun paring wisik dhateng kula, tumbalipun menika mboten sanes namung kejawi setunggal. Pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ngendikane Bapak pukulun sing nandur. Ulun ora nandur nang wis tukul dhewe. Oh liar. Iya. Tumbuhan liar. Ngendikanipun menika dados daharanipun para dewa. Iya Bagong dadi daharaning para dewa, mula dewa ora ndahar. Sakliyaning pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Kuwi wis dadi panguripaning para dewa. Wondene unjukaning para dewa mau winastan tirta amerta ingkang dadi jalaran kena lara luputing pati Bagong. Wah, lah nek ngoten nyata. Iya. Lah, gandeng sampun nyata. Mila kula nyuwun dhateng Paduka Pukulun, kula nyuwun supados samangke paringana wujuding menapa menika jambu dipa nirmala kalih pelem pertangga jiwa setunggal-setunggal kemawon badhe kula dadosaken tumbal wonten ing pring apus mriki. Upami disade reginipun pinten kula nderek. Nek mboten disade namung dipun paringaken malah kepasang yogya katujuing nginu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun. Wondene Pukulun mboten maringaken ayo nyuwun pangapunten. Sampeyan ngerti dhewe watake Bagong. Bagong nek ora kelakon sediane aja kok menungsa lumrah. Dewa wae kula ora wedi. Arep tangan sampean papat. Nek upama gelut sampean mesti urek. Iso nyekeli kula nganggo tangan papat ning kula mboten wedi. Nun ngapunten lho kula karang omongane anake Semar Siragil niku kaya ngeten iki sak penake dhewe. Iya ora dadi apa Bagong. Nggih, mula panjenengan ratri menggalih. Maringke pertangga jiwa menapa jambu dipa nirmala siji-siji napa kula nuwun sewu ana dewa tak bondo teng mriki. Waduh saiki iki mendem apa ya? Dewa kok ditantangi lho, Tru. Mbok ya wis ben jenengane Bagong iki nek omong sak penake dhewe kok ora tau dipikir. Engko nek kedadian rak ming njur sambat karo bapak. Bagong iki rak ming kaya ngono kuwi. Ngaten mawon lantri paring dawuh. Bong pilahing. Kok malah janturan? Ora janturan ki sebutaning dewa Bagong. Nggih, kepripun? Yen kita nyuwun pertangga jiwa jambu dipa nirmala Bagong, gandeng kita kuwi anake Kakang Ismaya. Mula ulun temtu maringake. Asli? Iya tenan. Yakin? Iya. Kula mboten pengen lho nek namung tinggal janji tok. Ora Bagong bakal ndak paringake. Saestu? Iya Bagong nanging ana syarate. Syarate napa? Bagong, Nun. Ulun kuwi susah. Sebabe ulun kuwi pendak-pendak sumurup karang wong tuamu. Ulun ki rumangsa sedih ati ulun. Lho, sebabe napa? Wong sak jagat ki padha nyembah kelawan ulun. Kabeh padha manembah kelawan Manikmaya. Ya Bathara Guru. Nanging ana siji titah ingkang ora gelem nyembah kelawan panjenengan ulun. Ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun. Ulun isin pendak-pendak dimidhangetake sarta dipiyarsake dening wong akeh. Sinten Pukulun? Wong sing murang tata niku mang paring pangandikan. Mengke kula ajare. Wong karo Bathara Guru kok ora ngerti tata krama iki, wong menungsa ora ngerti unggah-ungguh. Mangandika Pukulun? Ulun kepengin. Kepengin apa? Pelem. Ora Bagong. Ulun kepengin titah kuwi mengko nyembah kelawan panjenengan ulun lan nglakoni tata krama selama ing titah liyane. Sinten titah menika?
ulun tak matur lawan Kakang Ismaya. Nggih, mengke nggih bapak nggih ben melu goleki. Kakang Ismaya, piye? Kula badhe nyuwun priksa menapa Kakang Ismaya menika tresna kaliyan Bagong. Sadurunge gareng karo Petruk, kuwi dadi anakku sak temene anakku sing barep ki Bagong. Wong iki dumadi ingkang sepisanan. Mula tresnaku karo Bagong ki ya lahir batin tenan, ora sembrono. Menawi panjenengan lahir batin tresna kaliyan pun Bagong, tegesipun Kakang Semar sagah nindakaken menapa kemawon kagem Bagong. Mesti wae gelem wong iki anakku sing tak tresnani. Selagine ngrawuhke kowe wae aku wani merga dijaluki karo Bagong. Nek ora tresna tangeh aku bakal ngrawuhake kowe ana ing padusunan kene. Menawi ngaten kula nyuwun. Kowe nyuwun apa Bathara Guru? Kula nyuwun Pelempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kula paringaken dhateng Bagong, mboten namung setunggal nanging pinten kabetanipun Bagong badhe kula aturaken nanging setunggal syaratipun. Syarate apa? Kakang Semar, Kakang Ismaya kedah nyembah, kedah tata krama kaliyan ingkang rayipun Manikmaya. Kakang Semar kowe kok ucul klambi iki ngapa? Kok ming katokan training. Sik, Pak, sabar, Pak. Bareng Bathara Guru muni ngono kok matratap atiku. Kakang Semar, syarate Kakang Ismaya kudu nyembah karo Bathara Guru, kudu tata krama karo Bathara Guru. Mula aku terus ganti salin sandangan warok. Karepmu piye? Guys, ngene iki nek ming jak gelut aku ora wedi karo sapa-sapa. Bagong nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah Bathara Guru, aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja. Pak. Kowe bapakku. Nek bapak dipaksa nyembah karo wong sing ora wajib mbok sembah, aku ora ikhlas. Aja sayang. Iya. Aja, Pak. Nek ora kowe arep ngopo? Wis iki tak uruse, ora usah melu-melu. Aku ora nganggo Pelempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Nek Bathara Guru ora maringake, ora masalah. Kowe ngerti to, aku bekas maling. Ha iya. Pak colong Pelempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Aja kuwatir, ora ming siji, tak bedol sakwise. Bathara Guru, lho. Bagong kok ora tata krama karo panjenengan ulun. Merga tembung sampean seklimah ning nyocok teng ati. Nyocok teng rasa. Iki bapak kula. Bapak kula niku wong terhormat. Bapak kula niku nek ning terminal we dundang den karo kere ya, Pak. Aku dadi sampean ngunekke bapak ana syarate. Ning Semar kudu nyembah, kudu tata krama karo Bathara Guru. Sampeyan iku dumadi saka kuninge ndok, ngono. Putihane bapak, kulite siwataga. Sampeyan iku tiba enom. Ora ana sing enom kok duwe niat sing tuwa kon nyembah, sing tuwa kon tata krama. Dewa macem apa kowe nek kaya ngono kuwi? Gong ora kurang ajar. Kowe cerewet meneng kowe. Ora nek wedi rasa melu-melu. Gong aku ming elekke. Petro bali ana. Lho kok bali piye to? Cah jire ora. Meng karo Bathara Guru wedi dumedheke tangane papat, nek tinju terus sarunge papat ngono piye? Aku ora wedi, aku nggo sarung akeh banget. Ana sing tak plembungke barang. Bagong pancen lambene sak penake dhewe. Lah kok dadi kita malah getak-getak karo panjenengan ulun. Merga kowe ora tata krama ru. Lho. Iki Ismaya, kowe Manikmaya, teja mayane Togo. Arep sampeyan iku dadi dewane para dewa. Ning kudune kowe iki ngajani karo bapak. Nek perkara Pelempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kok bapak kudu nyembah karo kowe. Ora iso. Ora mungkin aku sing ora ikhlas. Bapak gelem ning anake sing ora ikhlas. Yen ngono kita wani karo panjenengan ulun. Lho piye ta iki? Wis ganti training e padake ra wani. Iki siap nek ping kok gelut. Arep kowe nggawa dewa-dewa
Triamin Wataknawa. Triamin iki sinden. Apa? Tridasa Wataknawa. Wah, ndeng Tridasa Wataknawa. Aku ora wedi. Apa anggem aku wedi wae njajal marep tak pamerke karo wong padusunan Pringapus. Nek dukuhe ora mung karo menungsa, karo dewae wani. Waduh arep ngleleng kene. Cereweti ngopo bali ngono. Ngopo to kok nundung aku terus ngopo? Kowe lambene elek. Ana wong arep tampil dadi seri kok. Kowe kok senengane ngono gegol-goli. Kakang Semar kados pundi? Aku tak lepas perkara iki wis kono. Perkaramu karo Bagong. Lah wong niatmu ya ora apik. Kowe ora nganggep aku ki Kakang. Najan to aku wis urip ning alam padang ning nggonmu duwe rasa gething keburu sengit karo Semar. Isih mbok ndem ning atimu. Mula nek nganti kowe diwaneni anakku hes kuwi pitukane. Wong nyatane aku ki ya dewa. Aku ya duwe kewajiban tumrap lempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Aku urung tau mangan siji wae urung tau ngrasake. Anakku ming-ming ngrasake kok syarate wong tuwa kudu ndilat tlapakanmu ki. Kowe iki ndek nalar apa ora? Anggo pikiran ngomong. Ora sak penae dhewe. Sirahe dikai mas-masan kaya ngono kok. Uteke ra jalan. Wah, kok dadi kaya ento. Gong kok pikir wis kowe meneng iki skriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan tak ajepane rek. Nek nganti Bathara Guru nesu, pedusunan kene dilebur, ora masalah. Ora masalah. Aku mati nang dusunku sebagai kusuma bangsa, mbelani bumi kelahiranku. Oh, Arom jenengku. Dikenang sepanjang masa. Ora kaya kowe. Kadus kok jagake mengono genduran terus. Apa kuwi? Ana wong ngecapke gawe KTP ditarik 100 ki cuma model ndi aku tak takon. Ora wae. Oh, wae aku ngerti sambate masyarakatmu. Mula kowe iki ora bakal ditresnani. Ya wis ben ngarane ora ngono ya ora entuk duwe. Lah, kuwi gene kok. Saiki muni yo. Wis saniki kersane pripun? Kita wani karo panjenengan Lun. Sing tak wedeni apamu? Bagong, kita wani karo para Jawata ditenono. Ulun metu saka ing padukuhan, nglumpukake para dewa. Ulun dawuh lamun Pringapus kene bakal tak lebur. Ora bakal ana titah ingkang urip ana ing Pringapus. Lah, kuwi apa ora jahat kaya ngono kuwi? Wis saiki aku tak takon, kawulaku salahe apa coba? Ora salah, sing salah ki Bagong. Nek mateni ana Bagong. Nek nglebur Bagong, ora nglebur masyarakatku. Masyarakatku sing ora salah. Hah? Kok ngono kok dadekke dewaning para dewa? Kok ngono kok dadekke petinggi ana ing Suralaya? Model apa kowe? Kowe iki nek upama uripe nang jagat, kowe iki dadi petinggi nang donya, aku wis nglumpukke masa tak kon demo kowe. Ora peduli aku. Aja ngembe karo wong kaya ngene iki. Arep piye? Arep lebur Pringapus ora nang kene papane wong Bandayuda. Kenteng apa Pak Kondene, Pak? Ah, wong ora iso tantangan kok. Kenteng kawat blabar waja. Kenteng kawat blabar. Blabar waja. Lena dae ora pinter ing blabar-blabar. Kenteng kawat blabar waja. Neng ngono dititani. Kowe apa aku sing iso unggul yudane? Wiladala metu njaba Bagong. Hah? Metu njaba. Iki dewa ora mulang sing apik ya kaya ngene iki. Nek wis ijab, nek wis resmi aja tokke njaba. Bales malah. Sirahe ditutuki gite ora. Sampeyan ae dhewe. Ayo sampeyan metu tak tututi Bathara Guru. Saiki aku tak takon, balamu ya apa? Kekuatanmu ya apa? Bathara Guru kok tok tantang,
Mangkel kok. Nek ming mangkel ora ya iso dipeper to. Wong ki nek kuninga ngujo mangkel kuwi bakale ora becik. Apa-apa sing arep ditindakake dipikir tuna lan bathine digelar, digulung. Enjuk ngapa? Bathara Guru kae dewa. Wis ngerti. Sing ngomong nek kae tukang sumur ya sapa? Ning kae Digdaya. Aku ora wedi karo Digdayan, Pak. Aku ora wedi karo kekuatan. Jaman saiki kok ngandhake kekuatan kadigdayan. Nonsen. Wah. Ora ana saiki sing dienggo kekuatan ki ming otot karo tenaga. Oh tenan. Nek muni Bathara Guru ki ora cerdas gegaman, arene bendone ndiase. Ora ana wong saiki ora cerdas gegaman iki. Wong saiki iki kulite empuk-empuk, balunge iki getas-getas mir. Tak omongi, nek wong biyen aku percaya mergo sithik-sithik nglakoni tapa sing ora sengaja, mlaku adoh mergo ora ana kendaraan. Ngelih mergo sandang pangan larang. Kuwi dadi tapane wong biyen. Mula wong biyen ki ampuh-ampuh. Wong saiki kok muni ampuh, ora mangan sedina sambate ngarwara. Kon mlaku kowe ora gelem ming tuku rokok ning ngarep omahe numpak kendaraan. Ampuhe nggo napa aku tak takon. Bener ngono ya omongane ya cocok kok ya. Wong saiki ki angel nek kon prihatin mlaku kene kono yo numpak motor wae. Ya ngepit aku boncengke. Nah. Kon tapa saka ngendi? Heeh, wis coba. Bathara Guru wae muni ampuh, jajal kok adepane. Wah, pancen kowe iki ngeyel. Ora mung karo Bathara Guru, karo kowe tak ayeli kok. Apa meneh Bathara Guru? Ning tandang ana dhewe lho. Bapak ora melu-melu. Bapak lenggah sing sekeca. Mantumu wis gaweke teh. Heeh. Wis tak gelarke karpet. Oh iya iya. Lenggah sing kepenak ngunjuk udut ya ya anggere udut sing filter tak cocok sing filter tak cocok aku oh sing kretek oh iya iya sing wis kuning-kuning lek nyimpen 7 tahunan Pak udut marai mendem kok ditawake aku ya ora melu-melu lho Gong aku wedi karo dewa ora usah melu-melu tanganmu tekle sikilmu becik matamu kira nek kon perang bakale ora bakal terampil. Aku melu ora kok. Manut kowe. Kowe tresna ora karo aku. Nek kowe tresna karo aku ayo ngewangi aku. Nek ora tresna ya ora sah, ora masalah, Tru. Aku ijene wani kok. Aku mati ning dusunku. Aku bangga, Tru. Nah, aku ora bakal apa gelo. Aku bangga mergo aku ndepani memperjuangkan nasib masyarakatku. Oh ngono. Ora mung doteng pelirik. Sono Pak, ngunjuk udang. Iya. Halo, nek coba. Ya. Ora mlebu kamarku lho, Pak. Ora. Mantumu lagi bubuk. Ora. Kok jejeri. Kok alasane kowe arep tilik putu, ayo cilaka. Ora. Aku nang ngarep TV. Weh, ana apa, Pak? Ana. Iki kotakan iki apa iki? Oh, uduh kuwi. Padake TV ora. Ora duwe to, Gong. Makane aku ketinggalan berita. Reng arep perang ora? Ora. Ngasuh. Ya. Wah, dipenake aku. Kakangku sing tak tresnani. Bentuke kaya ngono. Angel golek kakang bentuke kaya ngono awake ting cethung. Guandem watu sirahmu mudar. Dar. Iya. Ora rebutan. Gareng bisa sok rebuti ngene bapak. Reng ngene bapak ora direbuti lho, Bang. Ora. Mangan sanane. Iya. Segane ndi, Bagong? Ayo kuwi meng sak gegem kuwi. Didom sing adil. Diokaile mamah ora wareg. Aku ngrasake kowe iki arep guyu Gong. Mamah kerep kok njur. Lha ora dadi jenang. Neng cangkem lajur kae terus dadine dilek rak suwi. Truk pernah ora, Truk? Ora. Kowe lha dene iki do tegel karo aku tenan iki. Aku ora ndek masalah karo Bathara Guru, aku wedi nek karo dewa. Ana ngasuk kono? Heeh. Neng mburi dhewe. Wo. Mburi omah dituku kok, Gong. Oh wis. Ya syukur nek. Wo mburi omahmu sarean ya, Gong. Ha iya. Turu kono. Guandem watu.
Mburi omah sarean kok kon nuku. Mah, wonten dawuh. Waduh, Bagong nyeluk bojone Mah. Jenenge Gimah. Oh. Kae bapak diladeni, Mas karo wong loro diladeni ya. Nggih. Aku arep anu nyuwun pamit mangkat perang. Ngatos-atos. Kabar. Ya, heeh. Boki sampun dipun sebak sing sae-sae. Rasa nangis. Gaya wae. Dumeh akeh wong. Aku masuk angin wis tok goleke MC Sripah kok. Bareng aku arep perang kowe nangis. Saboten-botenipun kula tresna kalih Kang Mas Bagong. Pujak-pujana wae unggul juritku. Nggih, katos-atos. Ya. Nggih. Nggon cangkem kok nggon nirung. Kisbe kok nggon nirung. Katos-atos, Mas. Kowe minggir sik. Nggih, ngestaken dawuh. Ndak salah. Salah napa? Aku iki nek ngambung sok salahe. Engko nek salah kowe, ayo. Monggo aku iki nek ngambung iki salah terus mesti sing apik salahe. Pun wong salah wangsul sampean ngoten niku. Wis sah rewel. Sayangi anake ya. Nggih. Nek Mas Sedo pripun? Wong urip ki sing dinteni apa? Antri modar. Wis. Dadi nek perkara aku mati saka tangane Bathara Guru berarti takdirku, kodratku mati saka tangane Bathara Guru. Wis rampung lelakonku le urip ning alam padang. Nggih. Kuncen ana digedhong ana, nek wis titi wancine arep nang ndi meneh. Nggih. Wis meng ngono kuwi hitungane wong urip. Ora sasa dadak werna-werna. Nggih. Arep muni ditambahana nganti ngentekke dit pirang-pirang nek wancine sowan-sowan. Nggih. Wis kono? Nggih, Mas. Wis tak kedhap. Mas, Apa? jabat tangan sing terakhir, Mas. Oh berarti kowe muja-muja aku mati. Mboten mbok menawa. Kula niku kalih sampeyan niku ngabekti. Usratamu banter lho. Nanti dangkalku ilang kok. Wis ya? Nggih. Aku jane ya semedhot ning piye meneh karang ya jeneng kewajiban nek ora ngene masyarakat aku ora maju. Nggih. Nggih, Mas, ngatos-atos Ya. Ya, wis. Wis kana gerono. nggih. Hei. Wonten apa? Kok kayane aku ora lila. Mboten lila pripun? Nek aku mati mesti kuwi kok keke uang mesti, Mbak. Mangane dikake tak sungsik kana. Wis turahanku. Nggih. Ngatos-atos. Ya misimu ya, Mas. Inggih ngatos-atos. Bathara Guru. Ayo. Rupak wani, jembar wani, legane ati ora bakal aku mundur sejangka.